ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin faminnafsik. Ini setengah ayat, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Kowe kok iso oleh Allah iso kok akan budi ora ana lakone wong awake dhewe. Kowe sesuke yo sangka Allah arengane Allah kok pikir pengen awak mestine wong Islam iku suke. Wasinas walillahil izzat walirasulihi walil mu'minin.